Luar biasa. Ah, nek kowe mengartikan 72 piye? 72 kuwi nek dijumlahkan songo. Artine songo iku nek basa songo iki basa Indonesiane nen. Nek basa Cinane kiu. Kiu iku menangan Mas, ora tau kalah. Jadi sing paling unggul 9 semangat untuk membangun desa yang tertinggal dengan landasan Pancasila dan NKRI harga mati. Luar biasa. Hebat. Hari ini awake dhewe panggil kalau Bapak Menteri, Gus Menteri, nggih Bapak Halim Perdana Kusuma. Alah ngawur Gus Abdul Halim Iskandar. Lah ya nate menika adalah salah satu bani dari Iskandar. Adiknya adalah Gus Muhaimin Iskandar, kakaknya Joni Iskandar. Gue penyanyi dangdut. Hebat. Pak Halim Iskandar. Halim Iskandar. Artine Halim itu hanya 5 tahun Iskandar iso membangkitkan desa tertinggal menjadi desa yang bersinar. Hebat. Luar biasa banget. Ngeten iki ngapalne seminggu lho Mas Hendri. Seminggu. Sampean nggih luar biasa. Tasih Timur masih muda tapi berkreativitasnya luar biasa. Betul. Kula iki mung saged-sagede kula niki. Lah saged tapi apik lho sampeane. Hebat tenan. Ngefan aku Mas. YouTube jenengan ini ngantos kula subscribe 2 kali. Wah. Mbok subscribe 2 kali iki berarti batal. Unsubscribe kok iso tak kei lho Mas karepku. Swantene hebat, cekelane wayang apik, sastra sanggete apik. Sampeyan ngerti ora? Sayange mung sitok lho Sing ora apik mung tegone kula. Mboten sawang saka ngguri nganggo blangkone lho sirahe kok ciduk dawet niku sampeyan. Ora. Ini dalang percontohan. Sebabnya apa Mas Yusuf bucange iki anggone ngasto dalang. Kuwi kok penontonnya akeh kuwi sebabnya apa? Sebab kepandaian, keprigelan sumber daya manusia, skillnya dalam ngasto wayang hebat. Salah dikeplokinya apa tuh? Salah. Bener tuh Mas, sebab Mas Yusuf sabetane apik, suarane gandem, mulane pemirsa apa sing mirsani akeh sing kayung-yun. Anane Mas Yusuf angger dalang mayang kok sing mirsani kathah, kuwi mergo sone apik. Dajal mayang sone bosok, sapa sing arep nonton? Berarti sing penting sound system nggih ngaten Bu Cak. Nek aku sing penting ya ora sound system. Apa? Genset. Enek sound systeme ora enek genset arep mbok cok ning irungmu. Dadi sing penting genset. Ya ora genset. Lah apa? Ya solar. Eneng genset ora ono solare apa arep mbak isine arak. Mangsane. Berarti sing penting solar. Nek ngono sing penting ya ora solar. Lah apa? Sing nanggap. Enek o genset, enek o sound, enek o solar, ora ono sing nanggap, Padha wae. bosok. Jadi sing penting Sing nanggap. ah ya ora iso. Lah, Sing penting ya Gusti Allah. oh iya. Alah. Wong nanggap yo sing gerake Gusti Allah. Ambok pok ngono yo entek kok iso. Ini patut untuk kita apresiasi. Betul. Isih muda, isih timur tapi semangat dalam berkesenian, semangat dalam berkebudayaan, naluri nalar sing diuri-uri untuk mengembangkan kesenian daerah luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Dalang. Pemenang iki main tok gone Kemendes PT PDTT ingkang ngasta Bapak Halim Iskandar. Kanggone Pak Halim ya Gus Halim niku nanggap wayang ngetokno dhuwit niku alah nomor 6. Nanggap wayang ngetokne dhuwit kanggone Gus Halim ki nomor 6. Lah 1 tekan 5. Ya Pancasila to Mas, tetep harga mati. Aku biasanya nek ngomong ngene iki langsung karo Bupati Sawer Sayuta lho. Mbok nek menteri pira ora ngerti aku. Iki Lambemu cengengesan. Tapi ya nuwun sewu lho Mas, sampean ngasto dalang tapi isih timur. Ana tetembungan kek entik-entik temunggul patenono aja di wong tuwa malati. Sak pinter-pinter sampean, sak hebat-hebat sampean harus tetep hormat, tetep takdim karo sing luwih sepuh, sing luwih tuwa. Ya ngono to Mas TB. Sampean rasa sebab apa? Ora usah ngrungokne omongan iki Mas.
Lho, sampean isih nom durung mesti sing nom kuwi luwih elek timbangane sing tuwa. Mas TB, wong tuwa ki wis tau dadi nom, tapi nek wong nom urung tau dadi tuwa. Wong tuwa pengalamane wis akeh, ibarate mangane uyah wis akeh tinimbang sing nom. Nek durung karuan sing tuwa luwih apik timbangane sing nom. Kok iso? Kowe ngerti Sengkuni? Lah, Ngerti? Nom apa tuwa? Tuwa. Puntadewa Nom. apik ndi kelakuane Sengkuni karo Puntadewa? Apik pun oh iya. Durung mesti nek sing nom kuwi luwih elek timbangane sing tuwa. Sing mbok nggo contoh aja wayang. Lah terus Awakmu nek nggo transit, ruang transit mau maem jeruk ora? ya maem to. Legi ora? Legi Tuwa apa nom? tuwa, Nek nom kecut, gedang mau legi ora? legi Tuwa apa nom? tuwa, Nek nom sepet. jadi pada dasarnya panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Yen sewu bocange nggih. mboten napa. Panganan apa wae nek tuwa Luwih enak tinimbang sing enom. aku tak takon ya. Oke. Kowe wis tau mangan jangan bung? Dadalah. Ora nenteke iki ora nenteke. Apik to, sik. iki. Aku takon. Jeruk mau nek tuwa, Tuwa legi, tapi nek enom kecut, gedang nek tuwa, legi, nek enom sepet. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Lah ya aku takon. Kowe wis tau mangan jangan bung? Jeruk ya Mas, Jeruk wae lho. Jangan bung kok jeruk. Jangan bung ya sering omahku desa. Gawene saka apa, Mas? Jenenge bung anak pring ya gaene saka pring. Sing digawe pring nom apa pring tuwa? Ora mesti sosok nom, sosok gak jelas Celakane. Jangan bung gawene saka pring nom apa pring tuwa? jenenge bung anak pring ya pring nom. Gawene saka pring? Pring nom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok lambemu? Tumon wis masane dagelan mangan gedhek iki. Wong akeh pituture kaya lah. Lah. Busange niki nek cilik mayang tak dukung. Dadi wong urip ku pinter ku gak penting, penting sugih. Iki piye ta iki? Mas, wong urip kuwi aja lumuh ngangsu kawruh, aja sungkan golek pengalaman, tolabul ngilmi, golek ilmu. Tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Lah ora usah gatek ngene iki bocange. Pinter iki gak penting, penting sugih. Wis to, pinter sundul langit nek melarat arep gawe apa? Dengan belajar, dengan sinau, pinter akhirnya iso golek duit. Ngenteni pirang tahun? 50 tahun lagi sugih. Piye ta iki? Wong iku urip ku sing penting sugih, pinter ku gak penting. Nyapa? Pinter ki ya Tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. nek ora ndek duit ning Cina arep numpak opo kowe? Ya bener. Nah, Ngene lho sik Mas. sugih Dadi nek awakmu prinsipmu wong urip kuwi penting sugih. lah saiki nek nuwun sewu kowe sugih, kowe dadi juragan, dadi bos, terus anak buahmu pinter-pinter. Lah nek kowe diapusi, Yo carane no Mas, anggere ana karyawan arep daftar pekerjaan, anak karo bojone gawe jaminan. Ora mungkin macem-macem. dadi nek diapusi karo anak buah, Anak karo bojone gadekno ning bank entuk duit bar masalahe. Wong sugih kok. lah wong sugih nuwun sewu, wong sugih kuwi kan sering jalan-jalan ke kota-kota besar. Jelalah awakmu mlebu restoran, pengen jajan, kamangka kowe gak iso nulis, gak iso maca. Nek arep pesen maem, pesen ngombe piye? Ya digambar. Wong sugih saiki nggih. Sugih kok. Sugih ora kok Dadi ora iso nulis, ora iso maca, digambar. umpama pesen ayam panggang. Gambar pitik panggangan karo kompor. Pelayan wis ngerti Nah. nek kuwi ayam panggang. Topo karek omong. Lah, Pesen nasi goreng. gambar wajan karo sego warnane oranye wis ngerti nek kuwi nasi goreng. Pesen wedang kopi. Gambar gelas karo gambar bunder mlethek tengahe kuwi wis ngerti nek kuwi wedang kopi. Mlethek tengah wedang kopi ya. Kopi bunder mlethek tengahe tau ngerti kopi pura to jane. Nek umpama awake gak sehat, gak fit, rada rumba-rumbu, kok pengen mimik wedang susu. Kari nembung. Nek kuwi ora usah digambar. Lah terus, Awake dhewe njeko gelas karo nyeluk pelayan. Mbak, aku pengen wedang iki. Pelayan wis ngerti nek awake dhewe kurang ajar.
Wong gendeng ya ngono kuwi kok iso. Kowe iki paling tidak dadi seniman pelawak, dagelan, tontonan iso dadi tuntunan. Apa meneh sing mirsani ki ora mung saka kalangan sepuh ning ya kawula muda. Paling tidak tembungmu sak limah, pangucapmu sak limah iki kena kanggo pitutur. Wong kok cengengesan kowe iki lho kok iso. Lah arep nuturi apa to, Mas? Wong ati isih enom arep tutur-tutur kok ora kuwalat karo sing tuwa. Lho, nuwun sewu nggih Mas nggih. Wong urip ning alam donya kuwi ora suwe ibarate ngunduh poing pakarti, ngunduh poing penggawe. Nek mbah-mbah biyen kenate kandha, wong kuwi nek nandur bakal ngunduh, nek utang bakal nyaur, nyilih balekne gawe kuwi nganggo. Kuwi falsafah jaman biyen nek taun 2022 kuwi ra kanggo. Kok ra kanggo Kowe piye? ngomong apa? Wong urip ki ngunduh poing pakarti. Terus Wong nandur bakal ngunduh. durung karuan nandur bakal ngunduh. Nek kena banjir dipangan wereng, apa sing arep diunduh? Nah, iya bener. Wong utang bakal nyaur. Tanggoku utang ora nyaur malah tinggal minggat. Wong gawe mesti nganggo. Ka durung karuan. Kok iso? Kowe ngerti wong duduk kuburan. Kuwi gawe. Ning ora melu nganggoni. Sing ora gawe teko-teko nganggoni. Kok wangel lho. Wis to bengi iki utekmu kalah encer karo aku. Saking encere kuwi nek ben isuk metu saka kuping saking dadi. Oh, iki jenenge omongan kok iso. Nih, iki acaranya adalah beramal untuk korban gempa Leres Cianjur. Lah, iki lho. Dalam masa yang berkeprihatinan ngene iki awake dhewe aja jroning suka kudu eling lan waspada. Betul. Paling tidak dengan beramal, dengan bersedekah. Mergo wong sing gelem sedekah niku ora roboh ning saya bakoh. Ora melarat ning saya kuat, ora rugi ning saya bati. Jarine mbah-mbah biyen tuna satak ning bati sanak. Kuwi wong sing gelem sedekah. Betul. Mulane wong urip ning alam donya napa to Mas? Bondo niku mung titipan. Mulane dengan bondo sing titipan ayo bareng-bareng padha gedhekke sedekah. Kuwi penting, ngamal ki penting. Omonganmu iki kelincipen tibane. Licip kok dia ngoti kok iso. Ketoke tutur-tutur tapi njerumusne wong tumindak sing dosa. Kok iso ki lho? Bondo kuwi mung Titipane Gusti, titipane pangeran. mulane kudu Di ngamalke disedekahke. Kuwi hak kuwi. nih tak kandhani. Apa? Bondo kuwi mung titipan. Kowe iku dititipi bondo karo Gusti Allah. Mestine kuwi mbok jaga aja nganti rusak apa meneh kalem. Contone aku titip duwe kowe 1 yuta. Telek. Terus mbak wene-wenene wong lho iki. Bondo kuwi titipan lho. Titipane Gusti Allah arep mbak wene-wenene wong iki nggone sapa rumangsamu? Kowe semben nek mati takone karo Gusti Allah. Do, bondo sing tak titipno kae endi? Ora lho kejane aliran apa to cah iki kok bingung aku. Aku yang benerno tembungmu, Mas. Tembung apa ki kejane? Sik ta bondo ki titipan kudu disedekahne. Lho titipan kok bakso dakone nggone sapa rumangsamu? Nek sing duwe takok, Lah sing ditakok. ora lho Gusti Allah mbok padane RT-mu ki lho. Iki menehi pangeran. Pangeran Gusti Allah ki Maha Rahman, Maha Rahim. Iya. Gusti Allah ora sare. Lah nek sare sing gugah sapa? Wes iki nek rembukan ngene ora enak entek. Lah nggih niki lho bocange. Lah sing marahi ya kowe kuwi kok iso. Timbangan iki awake dhewe mari panglipur sindene jira lupang monempah. Bayu. Jan sinden iki nuwun sewu. Sinden sing sebelah kene iki. Iki nek cara sepeda motor Apa? Yamaha. Oh Yamaha. Yang mau harap antri. Niki ayu kok, Mas. Ayo. Cak yo ampun. Nggih. Sing setunggalipun Mbak sing niki sebelah nomor 2. Cara motor Supra. Artinya apa, Mas? Suka perawannya saja. Lho iya suka brother. Sapa nyumet mercon? Padahal ludruk kowe. Supra suka perawannya saja. Nek sing iki, Mas, Yang ini jelas lihat dari bodi dan postur Honda. Apa kowe? Hobinya nongkrongin duda. Bener, valid, valid, valid. Valid aku. Valid. Apal modal-modal ini ki apal. nek sing iki, Mas, iki, Mas. Iki jelas Suzuki. Apa, Mas? Suka-suka kaum laki-laki. Normal. Sebelahnya karo sitok. Nek sing iki, buwe iki nek ndelok pawakane, iki paling gak motor terbaru. Apakah itu? NMAX.
Kok iso enmek? Anggere enak terus mekeh-mekeh. Dadi kok kewareken dadi mlakune terus. Cengengesan iki, cengengesan iki. Nyampil niki nis tunggal nggih. Nggih mboten napa. Presiden, ingkang pundi rumiyin Mas Yusuf? Monggo Mas Yusuf jenengan kang ngatur Oh, derek mawon jenengan. Ingkang berbasmara. Purbas. Mas Iso sing Mas Iso. Sing niki Mbak. Nggih niku Mbak Niken niku. Wah, Mbak Niken Montor Honda niku. nggih. Nek Kediri wonten Niken Salindri. Nggih. Teng Bluro wonten Niken Salindru. Nggih. Niki Niken sinten, Mbak? Niken 2. Niken 2. Kok kaya satru. Nyuwun Satu, sewu dua. Mbak Niken. Niken 2 niku. Yo. Kene. Wong kuwi tata krama subasita sopan santun kudu dijaga. Lah, awit kuwi termasuk budaya. Sopan santun agemane Bangsa cengengesan kok iso. Kersane kula wawan pangandikan nggih Mas Dalang nggih. Mas Dalang. Monggo purba wasesa. Nggih. Nuwun pangapunten mboten ngirangi subasita lan trapsila kepareng badhe nderek pitepangan mbok bilih warga masyarakat dereng pirsa asma panjenengan. Asmanipun Mbak sinten nggih? Nggih, nderek pitepangan Cak. Nggih. Cak Wudo, napa? Yu Oh, Yuda. Yu niku Rahayuda Widodo sebelah kula TB telek bebek niku. kenapluk kowe. Asmanipun Mbak sinten? Nggih, dalem Niken 2. Sinten? Niken 2. Niken 2. Ya, mawe bahasa Inggris. Iya. Dibaca dengan bahasa Inggris. Bahasa Inggris Ya. ternyata. Jenenge Mbak Niken 2. Apa anu omahe ndi Mas? Nggih, nuwun sewu Mbak Niken. Panjenengan pidalem saking pundi? Kula saking Semen Gunung Kidul. Saking Semen Gunung Kidul ya ampun. Ampun. Saka Semen Gunung Kidul lho Mas Ebi. Iya. Saka Semen. Anu tindak mriki piyambakan apa sareng rombongan? Sareng gerombolan. Sareng rombongan kanca-kanca sedaya. Nggih. Ya ampun. Iki lho apa to ya? Wampluk pisan niku. Yo ora yo senep to, Mas. Kenalane kopi cek ngendhok, ciri wanci lelewa ginawa mati sarmeja ana ulane aja glo wis dadi tata carane. Iki sopan santun lho Mas. Dipirsani Bapak Gus Halim barang kok. Nek bapak ya bapak, nek Gus ya Gus sak tuwapuk lambemu lho kok. Bapak Gus Halim. Ayo nah, Ki Nggih, kathah pripun, pamundutan Cak? iki. niku Banget. kersane Niki awake dhewe ngaturi pamundutan diajeng dhewe. Ije. niki mengke tesih wonten Abah Kirun. Apa Nggih. kira? Teng Jawi Abah Kirun rangudan niki wau. Wah, Cucul kelambi, cucul celana, mblowayu mubengi lapangan niki wau. lah kok dereng mriki. Waduh kok Mangke mangke dereng terang. baca niki. Nggih. Nggih, baca Betul niki. Niki Nggih. kapring ngaturi menapa wonten Niki wonten pamundutan. pamundutan saking Pak Bobo Haji Lukito Bekasi. Mbah, Salam kita ya enten mawon. Sing Ulah. ndi to, Cak? Kok Kok saya? cahe lho, Kok cahe piyayine lho? kok cahe. Piyayine nggih, piyayine Dik. Salam kagem Mas Daga Lovers Indonesia, salam guyub rukun, persatuan apa paseduluran sak lawase. Ya, nyuwun pepeling ya. Wah, Nggih, pepeling. diatur pepeling. Terus kula waca meleh niki saking Bolo Yusuf nyuwun lagu napa niki Langgam derek mawon mbok ya. Sawer transfer 200.000 mbok ya. Wah. Nggih, sae, kok sae. kula golekane neh iku akeh banget. Nggih, nggih. Sawer. Nggih, pun waos rumiyin. Nggih, tak. Nyawere lewat anu mobil legend. Kok mobil legend? Transfer Teng HP niku. Transfer. Mobil BRI Mobile. Lah nggih. Kok mobil legend? Mobil legend iki ya. Ora Jawa ora kowe iki kok iso. game wae. Iya, niki ngene termelih kathah banget niki sing Nggih, kedah. wadah Diwaca. Sugeng dalu Mas Dang, nggih sugeng dalu. Kula nderek tetepangan, kula penggemar Mas Dang, mau sonten kula pun tindak mriki waya saking Pak sinten Barjono Ngelipar Kalisari kula nyuwun lagu Sesideman salam budaya nggih lestari budaya Nggih, kuat. ya. Napa sing diaturne? Tesik ta? Pun nderek Mbak Niken mawon. Sesideman. Wow, ugi wonten pamundutan lelagon ngersake rujak jeruk saking Mr. Lucky. Oh, Oh, nggih. Mr. Lucky.
Nggih. via online. Oh, nggih. Senengane iya, rujak oleh. Mister Lucky wi. Apa ya ta? Iya ki mang delok rujak jeruk winginane delok rujak petis bareng. Iki lagu. Walah. Nggih, Niki kula- diaturke Ingkang napa? pundi rumiyin Sisi menika, deman Mas. napa? Niki enten pamundutan kan saking Napa nggih nggih. saking Pak Deluki menika. Oh, Request nggih. rujak jeruk. Oh, Kadang- cocok. Oh nggih, Rujak Nggih, jeruk. angenteni, Cocok. iya. Angenteni nggih cocok. Nggih, Mbak. Pun cocok kabeh. Ken. Angenteni ya cocok. Heeh. Rujak jeruk rumiyin nggih. Alah nggih, alah nggih, alah nggih. Menyura apa sanga? Sanga Oh, mawon. nggih sanga. Nek mboten songo nggih 8 lah. Patetan nih. Oh pathet ta. Lumo luci. Alah nak kapuk lho iku. Kok malah Dan Kok kita lambe pinter. slirik kok iso. malu sih. Duh, diajeng niken katresnanipun Kakang wong ayu. Pripun Kang Mas telek? Lah wau jare ngendikane telek bebek. TB kuwi singkatane kuwi tampan banget. Lah alah kok Kowe nek tampan ora ngerti, Masa percaya sampe nek tampan banget wong sirahe lho kaya neker. Kok mblundus ta Wong Mas? sirah kaya neker kok tampan banget. Iki rek anu Mas. Ibu-ibu malah ngrasani jare. Kuwi lho sirahe kok kaya bakso beranak. Kok kayak caos didilat. Oh, diajeng niken. Dalem Kang Mas. Batukmu kang nyelo cendani, irungmu kang bangir, lambemu nyigar bokong. Lambe kok nyigar Wah. bokong iki apa ya? Nyigar jambe. Apa enek lambe nyigar bokong lah nyuaprut. Bokong kok nyelaprut. Nyigar jambe. Bokonge sapa lho, Cak? Nyigar jambe kok iso. Nyigar jambe. Mangga mangga. Rajeng iris Mergo saking kangenku, aku tumuju ning Taman Makam Pahlawan kene. Alah, Taman Keputren. Lah ya cedak Makam Pahlawan Kalibata kuwi lho. Gone cedak. Pahlawan mendembokmu kok piye? Saking kangenku marang sliramu ana babakan 5 perkara kang bakal tak aturke marang sliramu diajeng. Menika menapa Kang Mas? Ingkang kaping pisan maca Quran sak maknane. Alah Dene kok malah tombo ati iki lho. Wong gandrung kok malah tombo ati. nek dudone nek santri to lho Mas, padha karo Gus Halim. Mas. Ngrungokne toprak ning radio terus radione dikepruk lan Arep ketoprak omah dalil lho. benjing bacutan teng pundi Mas? Dalam Bacutan teng pundi benjing? benjing bacutan teng griya. Oh, prei. Prei. Alah. Ngapa to Mas? Ngapa to? Nek tanggapan melu. Ah kesel awake kuwi kudu dijaga. Iya, kesehatan menika utama. Iya. Diteruske nggih. Terus nih lho Mbak. Masa dipedhot sekolah iki kudu diterus. Surabi. Wah, pinter iki ora penting. Ora lho dalange kok wos men. Was ki beras. Iya. Ing jagat ora ana papat, ing donya ora ana 5, ing bumi ya mung sawiji wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya mung kowe diajeng. Menapa saestu Kang Mas? Tresnaku kang suci te ibaratke labuh tresna Sambaya putra. Apa to sing Labuh Tresna Sabaya Pati. Sabaya putra Sabaya. jaranan nglentak gundulmu iki. Ilan lho. Aku tresna Sabaya putra. Pati. Sambaya putra lho. Mbak kok ngrasani sirahmu jane sampean tumbas Mbak nek esuk mbok ketak-ketakan. Wes sak-sak. Modele ana sirangan iki modele kaya senengen lho. Oh, tresna diajeng. Ketoke kok licin ngono to Mas. Ah, basket botan ngono. Seneng sik licin dhek. Ngene. Coba nonton.
Nyapa? Kok berurat to, Cak? Keker wis. Ngene Nduk. Nek nyawang aku kuwi aja mung ndelok sirahe. Lah terus? Ning kepribadiane, sifate. Oh, ngono. Mbok ditutupi ngene lho dadi kan rada Kaya lampu jalan. Aku kaya baru umroh Mas aku. wong kok iso Kok kepengen tak suntaki saos, kayak tak dilat. Dilat. Mbok iya, mbok iya. keseneng kowe kuwi kok iso Kaya es krim. mangga-mangga diajak kalajengaken. Ampun ngrungokke gurem ceceker nggih. Lah niku enten tunggalin. Lagam menika ugi kula kintunaken kagem Pak Sugiarto, Mas. Langgam menika sampean kintunaken Kagem Pak Sugiarto. Pak Sugiarto sapa? Niki lho sing nyiptakno buku niki lho. Sugiarto Eskar. Iki lho, Sugiarto Eskar. Tak kira sapa. Nyiptakno buku. Cengengesan. Mangga diajak. Tan kendhat tan sace cawes Upama kelakon awake dhewe entuk wahyu katresnan, kowe iso dedaupan marang pun aku, kowe bakal nyuwun apa diajeng? aku nyuwun omah Kang Mas. Omah. Iya. Apa yo kelakon? Alah. Aku wis ngontrak kono kene omah. Nas. Ngawani kok malah. Toprak ning dhuwur panggung Mas yo melarat kudu sombong. Apa omah bakal tak sembadani apa meneh mung omah njaluk mudune lintang lan rembulan tak tumplek lek kanggo kowe ngono kok. Kowe nyuwun omah. Nggih Kang Apa Mas. meneh omah kowe njaluk sak isine bakal tak pinangkani diajeng. Kowe aja sumelang. Aku salah sawijining larendra kang sugih, bondo sugih banyu Mas Picis Raja Brana bakal tak tumplek-plek para kowe waton kowe ra njaluk mudune lintang ora mblas tak pinangkani mulo saka sinten. Ya Allah Gusti, ya Allah. Nganggo jembran. Astagfirullahaladzim Gusti, nyuwun ngapura. Ya Allah, nek menungsa kaya ngono kuwi lho ya Allah. Kula ngomong kok kentekan abab ini ra. Ketoprak. Ngomonge ki alon ae jajal balenono to balenono. Yayi. Yayi. Lah, Wonten dawuh Kang Mas. Upama kowe kelakon dawuh karo aku sliramu nyuwun omah to, Injih. bakal tak pinangkani ya. Njaluk apa bakal tak pinangkani. Aja sumelang. Awet aku salah sawijining larendra kang sugih, bondo sugih bandu. Mas Picis Raja Brana bakal tak tumplek-plek larang kowe waton kowe ra njaluk mudune lintak karo remblatan iso pinangkani mulo saka iku apa to ya. ya Allah Gusti. Astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura. Angel bisa ketoprak iki. Nek wong ngomong kok kentekan abab iki. Ngomong iki lho gawe spasi ngene lho tak warai. Ingetono. Dicontoni Cak, dicontoni. Yayi garwanipun Kakang wong manis iki karo tarik napas. Ora mungkin kentekan. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan tarik napas. Aman. Ana spasine Mas ya. Ana spasi. Dadi ra mungkin ketekan napas. Ora mungkin. Ora omong. Alah iki lho dak. Jarine nggih ngene. Ora ngene ora. Olah dapo naroda. Tarik napas. Lah. Omongmu ki lho dhisik, omong dhisik lagi tarik napas. Kok ketekan napas neh. Ora. Nah, Diajeng niken garwanipun Kakang. Wonten dawuh Tarik. Kang Mas. Ngomong sik aku. Kok langsung seneng karo aku. Aku malah Apa pancen kepara nyata kowe tresno marang pun Kakang? tarik. saestu Tarik. Kang Mas. Kowe dorong kowe. Bebasan jagat ora ana papat ing donya. Kang Mas jenengan kok Tarik. gilani ngoten to Kang Mas. Aja ndeloke kok aja mek sekilas pancen kowe gila ning tamatke nganti suwi. Nyapa, Be? Wis to mutah. Saya parah. Esan wae. Mangko diajeng kalajengaken. Sowan marang Lah. Gini. Iki rujak jeruk kok tekan sisi deman. Mau gini. Sesidemane tuku rujak jeruk. Ya, mau gini. Mu kita
rujake kinecer jero Mas TB Apa Mas? umpama Mbak Niken iki dadi dalang Aku kang dadi mobile. esuk Kowe tak lewati. awan Kowe tak lewati. sore Kowe tak lewati. saben dina Kowe tak lewati. Mas TB Apa Mas Yuda? umpama Mbak Niken iki dadi kembang Aku sing dadi tawone. esuk Kowe tantup. awan Kowe tantup. sore Kowe tantup. saben dina Kowe tantup. Rantai anune kowe. Mas TB Apa Mas? umpama Mbak Niken iki dadi kompor Aku sing dadi pancine. esuk Kowe tangkringi. awan Kowe tangkringi. sore Kowe tangkringi. saben dina Kowe tangkringi. Mas TB Apa Mas? umpama Mbak Niken iki dadi ambulan Aku sing ayo tadi apa bisa apa kowe marahi, nek marahi lho ora iso sing apik lah blas. salahe nggonki Lah kowe apa iso ya niku? iso to Jali dibalik. Mas ambulan. Pas Yuda. apa Mas TB Umpama mbane kan dadi kembang, aku sing dadi tawone esuk tak entup awan tak entup bengi tak entup saben dina tak entup terus durung kok. Mas Yuda. oke Umpama mbane kan dadi ambulan, aku sing dadi sopere lho, mayite. kowe Ya salah. lah ayo Mayit mayit. Aku ora kesusu Mas. lah nyapa Arep dhisik ya dhisik kok labur susul Fatimah. nyapa wong Ya, KTP dia- kowe seumur hidup kok Lah nyapa? KTP ku kan seumur hidup Wong KTP lho, wong hubungane to karo mati. Iya. Kuwi jane malaikat apa camat ini kowe. Ayo Dek. ye Ora. ing layang lambah-lambah Sik. pripun Ing layah lamba-lamba iku tulung karo ekspresi. Paling gak Ekspresi sampeane bawa iku sing full mesum. Dadi apa sing kok full mesum lho full senyum, full senyum. Senyum. Nah, sing full senyum. Ngono lho. lambe nek ora tau Full mesum. full mesum apa full senyum Mari kuliah full senyum Rasa rasa gaten ayo Ra ngono kuwi Mas, ra ngono kuwi. rasa di rumane Cak aku dikirimi linge sing anyar yo aja. maka kula Jawa Lombok rawit ora suwe bapakne do lewes Mas yo ben janji kopen aja lalen pamriye supaya kajen sajake ayem nalik ngaji panik bapakne anakmu mung rewel wae mbok eling aja kopen
cocok tambah waton orang patok dilalapi jabadok jarut-jarut manggis kulune kula sairis ayo tis-tis lelakan kang wis tinulis ya lakonis pramalan ayo tis-tis ya rama ramane dhewe lelakan kang wis tinulis Sigra horek gawe geter swasana. Wah. Ini enten pamundutan dobel. Pak diaturke Ngersake pepeling saking mie ayam Pak Daryo untuk teman-teman kantin DPR Kemendes waya. Nggih. Nuwun kepeling waya. Terus enten mau angenteni menika. nggih. Oh nggih. Wah diaturke. Diaturke mawon. Ya menika Nggih. wonten Dik Mega menika. Demikian ingkang pundi? Niki kidul dhewe. Alit ya, Mbak? Nggih. Alit. Apa saged nih? Non. Wah, lan jenengan kaya. Rada Pun sanksi ya. mangkesane. Yo sepati Mas. Wah. Pareng asma, Mbak. Mega. Mega. Saking Saking Ponjong Gunung Kidul. Gunung Kidul. Tapi Kelas sekolah apa? Tasih kelas kali SMP, Pak. Kelas Pak, toh. kalih SMP Nggih. nggih. Wah. Kelas SMP wis iso nyinden. Hebat. Hebat. Sing penting pesene mek siji. Apa, Cak? Klasik tetep dicekeli ning aja lali kreasine juga ditingkatkan. Betul. Nyanyi lagu lawas oleh ning iso dikreasi, Mas. Contohnya kaya Abah Lala nuwun sewu lho, anu Mas Dalak. Nggih. Abah Lala ngajeng mau lah menyanyikan sebuah lagu ojo dibanding-bandingke. Sempat viral kemana-mana bahkan sampai Istana Negara. Niku dimodifikasi kalih Mas TB. Nggih, kula kan seneng kotak-katik lagu, kula damel kreasi, kreativitas, kula damel lagu anu gending ketawang. Ketawang apa Mas? Ketawang Istana Negara. Apa iso? Oh, nyuwun pelokipun cobi Mas, pelok. Pelok 6. Pelok. Loh, sing teko kok serendem. Pelok Nyuwun subang anu niki saire aja dibanding-bandingke. Kang Jajal. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke disaing-saingke ya mesti Sagung para tamu kakung putri ingkang sinubeng pakurmatan. tak ya aku ra mampu yo mung sakuatku mencintaimu. Katur dumateng Bapak Ibu, monggo ngedhapi pasugatan. Ku berharap kau mengerti di Ciblane Mas. hati